ki engko mike. Peh, jan dadi wong wis penyumpeng ora iso to bar iki. Dadi penyumping iki. Ngagem niki napa niku? Oh. Klereng. Ah, jangan ini, jangan siset-siset. Anu bar njaluk rokokmu sitok ae. Ora oleh ya. Sakmene ya. Anu ki HP ku ana sing telepon ya. Wis. Halo. Sapa? Wis kono ya. Ya. Heeh, sik, anteni aku sik. Ya, ki mic aku cepatno wireless siji. Ya. Ya, ki peserta selanjutnya Festival Dalang Bocah dari Kediri yaitu Dek Niken Salindri. Yo, dok dok dok. Oh, iya. Dok dok dok. Sik, guys, guys, sik, guys. Ngapa? Anu ki media ki lho, sik ta. Apa ya nek dalang kok ngevlog ki lho terusan. Nek wis dalang madhep debok ki fokus Ya, ya. konsentrasi. Oke. Ya. Dok dok dok. Ngono. Yo, dijabut, dijabut. Sik Mas, kula ngevlog HP-ne ceblok. Apa ya enek to? Wis ngobahne wayang kok bingung golek HP lho. Lah niki lho HP-ne ceblok lah, pripun niki malike lah. Terus ngono apa ya enek wong nanggap terus wis ngobahne wayang kok sik-sik ngevlog ngono. Heeh. Yo. Dok dok. Dileh, dileh kayane wis ilang. Ilang. Wah rusak kok. Yo metu Pak Dalang karo Bu Sinden. Apa ya? Dalang wis macak dalang kok kukur-kukur lakang. Nah, omong-omongan aja. Loh, dalangnya mengi dalangnya. Heeh. Bune. Wedah, bune. Ya ya apik apik terus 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 terus. Kalem Pak Ne. Wah. Apik. Ya terus. Ya ngalah bojoku kok suwe-suwe saya ganteng ya, ya ampun bagus e. Cium dulu, cium dulu. Aku nu jane pengen ngono kuwi mong aku. Heeh, terus bahas apa? Di luar panggung bahas e, nyejel apa bahas di luar pementasan. Pak Ne apakah sudah makan? Kurang bune tulung gawekno kopi. Mangan kok ngopi ya? Lah, hah? Lah ya kopine digrogoti Mas. Tak siapne maem sih ya Pak Ne cium dulu. Mah, wes ya. Wes, terus Heeh. mangane teko teng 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 teng. Nah, terus. Ini makme apa? Ibaratnya makme apa? Iki mangane ngono mik, Mas. Oh. Mike cilik ya. Mik cilik. Iki Pakne makme. Ah. Oh iya, iya Bune. Heeh. Iki piye ta jane yo ngalah. Wah. Didulang no, Oh, didulang. Ya ampun. Hei! Hei! Ngono kuwi peng piye ta aku lali aku ngono kuwi. Ya ampun, bojoku lek ra didulangke ngene iki lho, nafsunya makan itu berkurang sampai awake kurus kayak ngene iki, ya Oh, alah. ampun. Eh. Kuruin Aku jane iso lemu ning enek vitamine lho, Bune. Ngono. Sing dibasok kuwe dikecrek polisi minggu dalam. Mbah, Terus piye neh, Mas? Bahas apa keseharian. Kesehariane kita ye. Lah ya kuwi kesehariane Pak Dalang karo Bu Sinden. Heeh. Kesehariane apa upamane? Upamane enek masalah wong loro kuwi, upamane enek masalah tukaran Oh, upamane. enek masalah tukaran. Tukaran wong loro iki padu upamane. Pakne, Pakne. Ah, nek sindene nek nesu piye Bu Sinden kuwi? Pakne, Pakne, ndeknya aku ki nyawang HP-mu kok tungklang-tungkling ki jane enek apane to, Pakne? Mosok enek sinden sing ngecati sampean to, Pakne? Ora enek, ibune. Masya Allah, sumpah to, demi Allah ndak enek lho, Bune. Ya ampun, aku ki ra kene mbok apusi lho, Pakne, kowe iki ben bengi VC-nan karo sapa? Kowe iki padahal ki turu karo aku lho ya an. Kowe kok tega men to, Pakne, karo aku? Ya ampun, Pakne, kowe kok tega men to karo aku? Sik, wis Atiku bar. lara, Pakne, atiku lara. Ora, Bune, ora. Sik to, tak jelasne to, Bune. Atiku lara, Pakne. Tenang, atiku lara. Wah. Ketoke wis gak sayang mbek aku to, Pakne. Sik to, kok sing nesu malah wonge ning wayange lho. Kok ora tau dijawab, men di VC kok ya ora tau diangkat. Aku ki jane kurang apa to, Pakne? Nggawe wayang anyare remuk sedina iki. Wis. Lah jare kon nesu. Oh ya, nesu ya. Nesune terlalu menghayati kamu itu. Udah ya, tak lepas ya. Aku jane kurang apa to, Mas? Loh. Eh, wis, wayange ya wis. Ben tak chat kok mesti ora tau dijawab, ben tak VC ora tau diangkat. Di VC memanggil, bareng dicat centang ora jane ngono kuwi iki. Eh, wis. VC karo sapa ta? Wayange wis bar, wayange wis bar kok iso malah kegowo rene iki lho. Wayange wis bar. Wis, peserta festival selesai. Wis, kari ngenteni pengumuman. Wis. Aku juara piro? Urung no, pengumumane engko gara-gara. Iki tulung cepet no. Kok iso nesu tenan lho, wong tak kon dalang kok Lah jare nesu kisah tenan. nyata. Loh. Aduh, remuk tangane Pak Dalang, remuk tangane Pak Dalang. Remuk. Duh. Wis remuk. Munggahne Pak Lurah ya. Ayo. Pak Lurahe namane Pak Eko. Duduk sini ya. Ayo, Pak Eko. Heeh. Ya. Sepotane gundul-gundul pacul-cul. Oh iya. Pak Eko gundul-gundul dul. Monggo Pak Eko memberikan sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini. Heeh. Yuk. Monggo Pak Eko. Pundi Pak Eko, pundi Pak Eko. Wow, cari jalan, ya. Monggo Pak Eko. Alon-alon kemawon. Setelah ditunggu. Oke, siap. Musik ya Ki. Heeh. Lha niki Dik mic-mu. Oh iya, iki Mas mikmu. Wilujeng dalu, selamat malam, Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu, Mas Dalang. Blitar kota istimewa menyimpan berbagai situs sejarah dan kebudayaan. Ah, nggih, leres niku. Heeh, iki ana permintaan lumantar WhatsApp nyuwun Blitar. Ya. Blitar. Heeh, Oh, lagu nggih. Blitar. Dilanggamne dhisik, mengko lagi irama seger dangdut. Heeh. Heeh, mengko arep digawe buka celuk wae ora apa-apa. Oh, buka celuk. Buka celuk ya ora apa-apa. Mangga. Yuk. Sak pinten riyen? Ya. Dados. Blitar kutha cilik kang kawentar. Edipeni Gunung Kelud kan ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpen awune Sang Nata. Majapahit ana candhi Penataran. Blitar nyimpen layune Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ana crita jare Patih Gajah Mada ingkang bisa nyawejeke Nusantara lan uga Bung Karno kang kondang kalapa. Ana Blitar lahir wiwit cilik mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh kang padha nyatake yen kene murupake semangate yen ta banyu Yo, asik. nuduhake patriote. Asik asik. Asta Brata. Blitar kutha cilik kang kawentar. Edipeni Gunung Kelud kang ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpen Kabeh kenikmatan kang wis diparingake saka Gusti Allah. Oh, nggih yo, heeh. Iya. Dene taun iki, heeh, awake dhewe sak kanca kang ketiban sampur pinercaya paring lelipur, heeh, Nggelar kelir gantung gong menghibur warga masyarakat Ngadipura. Wah, hebat. Ing ngatasé awake dhewe lagi sepisan mrene nanging antusias lan apresiasi warga masyarakat kene luar biasa yo, Mak. Wah, tenan tak acungi jempol kok, Nduk. Ngono. Penonton kebak wiwit sore. Heeh. Kamangka lagi sepisan iki sowan ngono. Mula itung-itung awake dhewe sowan ana ing kene uluk salam karo para warga masyarakat kene. Nggih. Ora arep apa-apa kok, Nduk, tenan. Sing baku nyambung tali paseduluran karo warga ing Ngadipura kang sarta ngalap berkahe para pepunden lan pinisepuh kang mapan ana ing Ngadipura kene. Nggih, yung, heeh. Mula. Wis sak wajibe aku karo Biyung ngaturke panuwun marang para pepunden Ngadipura ya, Mak. Bener, Nduk, heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak kula kunjukaken setunggal. Nun inggih Bapak Kepala Desa Ngadipura, nun inggih Bapak Eko, heeh. Kang angka kalih sedaya perangkating desa Ngadipura, ketua panitia Pak Kasun, ingkang boten lan sedaya panitia ingkang boten kula sebataken setunggal mbaka setunggal, heeh. Ingkang sampun ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki. Wah, iya nggih ya. Uga ora lali ngunjukke matur nuwun marang sedaya lapisaning masyarakat Ngadipura ingkang sampun paring kapercayan kula sak kanca paring hiburan wonten papan mriki. Nggih ya, heeh. Alhamdulillah. Tur aku ki niteni Kang Sarta nyawang kahanane desa Ngadipura kene. Oh ngono. Kene iki kelebu desa sing komplit kok, no. Desa sing komplit. Agamane kuat, budayane ya kecekel. Oh ngono. Dadi agama karo budaya mlaku berjalan seiringan. Oh ngono. Mlaku bareng. Oh, agama karo budaya ki aja digathukke, aja dicampurke, mengko ndak wersuh. Oh ngono. Ibarate kaya ril sepur kae. Oh, heeh. Ril sepur. Ril sepur kae tengen karo kiwa mlaku bareng. Ning yen digathukke sepure tabrakan. Oh ngono. Heeh. Dadi kene iki agamane ya kuat, budayane ya kecekel. Wah tenan kok. Imane para warga masyarakat ning Ngadipura ki hebat luar biasa. Kok nganti masjid adzan Allahu Akbar, masyarakat Ngadipura gerutuk ning sawah. Wah. Ning masjid. Lah iya ning sawah ngejak ngampiri kancane terus dijak bareng ning masjid. Oh iya. Luar biasa. Ngadipura sing dadi jenenge. Iya. Asma kinarya japa utawa nama membawa doa. Apa ana maknane? Ana Ngadipura. Ngadipura maknane apa? Yen pancen Biyung ngendikake asma kinarya japa nama kuwi mengku doa. Ngadipura. Heeh. Nga iki apa? Ngabekti mring Gusti kang murbeng dumadi, nindakake ibadah nanging budayane tetep digondeli. Itulah warga masyarakat Ngadipura. Wah iya. Kuwi nga ya. Bacute disesuwun marang Gusti, muga-muga sak rampunge wayangan desa Ngadipura dadi desa sing baldatun, thayyibatun warapun gofur. Wah iya. Ngadi wis, heeh. Pusat segala sektor mapan ana ing desa Ngadipura, pusat wisatane. Oh, ana pantai wae 10. Lah iya. Pusat budayane uga kecekel, uga pusat UMKM. Oh, ngono. Mula motone utawa slogane ana ing bersih desa tahun iki, heeh, UMKM maju, masyarakat gumuyu. Wah iya. Iya ya, Mak, iya. Sing terakhir rasa siji lan sijine wis manunggal antarane Bapak Kepala Desa Pak Eko, warga masyarakat kang sarta Dalang Akbar sing disesuwun mung desa Ngadipura bisa selangkah lebih maju. Tepuk tangan untuk desa Ngadipura pada malam hari ini. Wah. Iya, hebat, hebat luar biasa. Apike kaya ngene nek taun ngarep ra balik nek celorot ijo kan kulon aku ra melu-melu, Nduk. Wah iya. Celorot ijo kan kulon apa wong mikul suket ngono lho. Lah iya, Sowan komplit, Mak. Sowan komplit. Kanca-kanca asung panggondo bratane kautaman disingkat Asta Brata. Wah iya. Saka kutha angin, kota Nganjuk. Dulur-dulur saka Ngadipura mbok menawa kapinujon senggang utawa dolan ning Nganjuk tak aturi mampir. Iya. Mampir dalem keakbaran. Wah iya. Iya, Iya. Nek warga kene iki tak kira ora mung disebut penggemar wayang. Oh ngono. Ning uga penikmat wayang. Ora mung penggemar wayang ning penikmat wayang. Buktine apa? Buktine ning lakon ya nggatekke, heeh. Ning lagu-lagu ya menikmati, heeh. Hiburane ya diapresiasi. Wah iya. Mulane kudu ngati-ngati pentas ana kene. Kesalahan-kesalahan kecil pas lakon wayang kuwi iso dikritisi karo pemerhati seni ning kene, Nduk. Apa ngono? Heeh. Contone apa? Kesalahan-kesalahan kecil umpamane ning wayangan. Ning wayangan iki umpamane apa? Sing kudu ngati-ati. Umpamane nggur sak sepele sederhana tancepan wayang. Iki kudu ngati-ati. Tancepan wayang iki piye? Umpamane dalang nggur sak-sake nancep ning wayang ngene. Kuwi engko bare iso dikritisi. Oh, dalang nancep ning wayang deglak kaya ngono. Oh, heeh. Sing bener piye? Sing bener lah iki nek kain irenge to, Nok. Lah iki dipasne. Lah, dipasne pelek. Lho, pas sikil lho, disawang nak gagah. Oh, ngono. Heeh. Wah, iya apik-apik. Wayang apa iki? Gatotkaca. Oh, apik iki, Nok. Oh iya, heeh. Mergo warga kene nek seneng Gatotkaca iki Praja Mas asli. Heeh. Mang juta tak culne iki, wes. Malah tawa wayang. Iya, heeh. Iya luar biasa. Ah. Pasugatan Banyumili. Wah, tenan, Nduk. Kanca-kanca peladen lan panitia, khususnya Pak Lurah lek ngerangkul Den Akbar wis kaya dudu karo wong liya. Iya. Heeh. Kamangka lagi sepisan jiki, heeh, suguh gupuh lungguh aruh ora nguciwani. Petitik pasugatan wiwit sore Banyumili ya, Mak. Heeh. Wah, jan dedaharan enak mirasa. Oh iya, Banyumili suguhane dedaharan komplit. Ha iya, heeh. Kabeh disembadani, kabeh disumbutke. Oh, ngono. Heeh. Dedaharane top, makeme enak. Heeh. Kekurangane siji, Nok. Kekurangane apa? Jedinge ora enek lampune. Lah. Heeh, lah aku akhire nggawa HP, heeh, tak nggo senter. Lah pas mengo mengisor kaget nok aku. Loh, anak lanang ngono. Lah iya. Iya, luar biasa, luar biasa. Alhamdulillah. Kembali ke benang merah. Ya piye, Nduk? Biyo ngarep ndongake apa marang warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipura kang bengi iki ngadani adicara bersih desa. Dongaku ora mandek kok, Nduk. Dongaku Banyumili ngono. Heeh. Muga-muga sak rampunge ringgitan kabeh para warga masyarakat Ngadipura pinaringan ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, karta tata raharja, murah sandang kelawan pangan, adoh saka bencana alam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing dak anti-anti wis tak. Suwe, babar pisan, ora ku kabare. Mau perjalanan Nganjuk nganti tekan Ngadipura. Piye? Wah, dalane nok. Oh iya, aku ki turu ki sing gugah ki dalan. Oh iya, Harataya munggah neh. Harataya munggah neh. Weh ngantek entek jokoku kon munggah terus kok. Iya. Iya. Lah iya. Wayangan malam ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh iya. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube Asta Brata Media kang sarta ngeloni HP-ne dhewe-dhewe. Oh iya, dipantau wong sak donya. Iya. Ternyatane penikmat wayang kuwi majemuk. Ana penikmat wayang sing nikmati lakone, alur ceritane, ana sing seneng hiburane, ana sing nggur ndelok sindene. Heeh. Ana sing nonton ning lokasi nggur kepengin roh keramaian saba bakule. Ah iya, Sing baku awake dhewe dadi pelaku seni sak bisa-bisa sak gaduke nalar, sak kadaring lampah iso nyenengke kabeh panyuwunaning para pamiyarsa. Oh ngono, Mak. Godhong tela wae bisa gawe lega, kenang apa sesama manungsa kok ora bisa gawe lega? Wah iya, nggih yung heeh. Ternyatane acara wayangan kaya bengi iki sing diuntungkan ora ngembongake pelaku senine, ning para bakul-bakul sing ikut mengais rejeki kae ya melu diuntungkan dengan adanya pagelaran wayang. Bener, Nduk, heeh. Iya. Kena kanggo sarana membangkitkan UMKM, khususnya UMKM masyarakat Desa Ngadipura. Oh ngono, Mak. Kaya slogan sing tak aturke mau ngarep ya kuwi UMKM maju, masyarakat gumuyu. Amin ya rabbal alamin. Sadurunge ngunggahke bintang tamu luwih dhisik aku kepengin ngaturke lagu wajib. Lagu wajibe apa? Lancaran Bersih Desa, cunduk karo adicara sing kagelar bengi iki. Nggih, Yung. Lancaran Bersih Desa dibawani luwih dhisik. Heeh, sumangga Mas Heru Linanta kula aturi bawa Bersih Desa. Iya. Iya. Mas Heru aja kon bawa akeh-akeh, bengi iki tugase akeh. Iya. Udan palaran pokoke engko. Semangat, semangat. Iya. Yuk dibawani dhisik. Apan iku dadi kewajiban baku Season hiburan ana ing wayangan kuwi ping loro, heeh. Limbukan karo gara-gara. Nek limbukan wayange cangik limbuk iki wis biasa. Biasa, lumrah, lumrah. Diganti-ganti no. Ayo. Diganti sapa? Pak Dalang. Wah. Pak Dalang dalem. Pak Dalang yo gandengane Bu Sinden. Lanjut. Sok warga iki. Yo. Yo lanjut. Ayo bersih desa. Murih adoh sukar sakit. Yo, ditibakne lancaran bersih desa. Ah. Wis. Kriya kriya angli.